Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin Mbak Yu badhe nderek nyobi tembang kapilut sinambi lar manggiripun nyambet damel sawetawis mugi saged ndadosna suka pinggaing penggalih. Kalamun waro sliramu batin iki anane tansah rengu rasa tresna kang tak pendem sarwa mikir ati tanpi sejenjang kaya ora bisa nguncati saben wanci tansah nggodha ati nanging aku wedi bloko pungkasane tamah lara tresna nadyan ada sajroning atiku nggonku nandhang tresna iki wis kinodha satremo ing lampahe olah sawah sapa ngandhut daten awak atiku kebelut saipo bunga rasaku lamun bisa cecaketan sliramu kalamun weruh sliramu batin iki anane tansah rengu rasa tresna kang tak endem sarwa mikir ati tan bisa jenjem kaya ora bisa nguncati saben wanci tansah nggodha ati nanging aku wedi bloko pungkasane temahan lara tresna nadyan ada yen katulu nanging caket sajroning atiku nggonku nandhang tresna iki wis kinodra satremo nglampahi ula sawah sapa ngendut tatanuwa hatiku wis kepilut saipo bunga rasaku
lamun bisa cecaketan sliramu. Wilusing pitepangan kagem para kadang-kadang semul sedaya nimek kemawon ingkang dereng gabung lumantar akun ingkang sampun kepareng inggaken gending tayub kapilut Lamun waros liramu batin iki anane tansah rengu rasa tresna kang tak endem sarwa mikir ati tan bisa cenjang kaya ora bisa ngoncati saben wanci doate nanging aku wedi lego pungkasane temah lara tresno nadyan ado yen kadulu nanging ceket sajroning atiku nggonku nandang tresno iki wis kinodra satrema nglampahi kula sawah sapa ngendut datan owah atiku wis kepilut sae bunga rasaku lamun bisa cecaketan sliramu. Sami-sami matur sembah nuwun Mbak Yu.